Selamat datang kembali di Itpin Bobapedia. Hai Boba Lovers, wah seneng banget ketemu maneh ge. Nggih Lores, wis ngombe bubble tea sing enak durung, kulo wau nembe nyobi rasa baru. Wah, sami, kulo wau ngunjuk sing klasik mawan, milti. lah di kita bade ngobrol laken nopo niki. Nah, dinten Niki kita bakal ngerembuk bab sing eh nyenengake lan rodo unik yen menika sejarah jenenge bal-balan kenyal ing minuman favoritmu iki kok iso lo diarani boba iya bener niku kula nggih penasaran saking nami fen yuan terus dadi pearl lah kok terus dadi boba sing terkenal sak donya niku pripun critane nggih nah nggih niku cobi kita urut saking wiwitan kodose pun nami paling sepuh niku sanes boba utawi pearl to leres sangat. Nami paling wiwitan ingkang kecaet niku venjuan, nggih, venjuan menen tulisane ing mandarin. Niki tegesipun nggih bal klebung, e, pokoke sing kenyal-kenyal niku. Eh, oh, venjuan niku istilah umum mboten nggih e, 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 e. kangge bal tapioka. Bahanipun saking menapa niku asline? Inggih, istilah umum bahanipun saking pati pohong utani, tapioka. Terus Eh uh, wonten sumber ingkang nyebataken niku asline wonten sing wernane petak. Niki sing biasanya didol teng pasar lajeng ditemokaken kalih pemilik Hanlin niku. Oh sing petak nggih wonten malih? Wonten. Wonten ugi sing wernani cemeng. Nah, sing cemeng niki mergi dipun campur kalih gula jawa dados pun rada coklat ngantos irengoten. Hmm, dados feniwani niku wonten petak wonten cemeng lajeng uh... usaket muncul nami Pearl utawi Mutiara. Niki kadosi pun langkung populer saderengipun Boba nggih. Inggih leres. Sakwise Fen Yuan nami Jenju niku tegesipun Mutiara, lajeng muncul. Nah, babagan sinten ingkang miwiti nami Pearl niki, niki wonten kalih versi cerita ingkang sami-sami kiat saking Taiwan. Oh, wonten kalih versi? Pripun niku? Inggih. Setunggal saking Hanlin Tirum ing Kitah Tainan. Jarioseniku sekitar warsa Salew 986 ingkang kagungan toko nemuake venyuan petah ing peken e, namine Yamulio amargi warnane petah resik katus mutiara lajeng dipun paringi nama Zenhu utawi Mutiara Wah hanlin Rum nggih lajeng versi kaping kalih versi kaping kalih niki saking Junsuitang ing Kitaijung critane niki rada lucu sekitar warsa sewu sengantos wulung tosop itu, waten karyawanipun, nami nembak Lin Siu pas rapat, piang mbak ini nyambi dahar yuan cemeng. Terus? Boten sengojo, venyuanipun niku kecemplung teng lebet es teh susu Lah kok jebule venyuan cemeng niku mengkilat kados mutiara cemeng, datus langsung dipun arani Zen Hu Ugi. Saking meriku, lajeng lahir nomo Pearl milti utawi Chen Naija. Oh, dada saking boten sengejongi. Seng Dan menarik sangat, Niki. Terus, nonton kalih cerita asal-usul Pearl. Nangi, saat Niki yang paling kondang saat dunia kan Boba. Nah, Niki beri pon cerita ini pun nami Niki sangat muncul. Kadang-kadang bagian paling e, paling unik dan paling seru. Inggih, Niki pengen paling, <laughs> paling nyeng semakin. Nami Boba, Boba, niku muncul sekitar warsa seusangan ratus seorang puluh-puluh. tenugi sumber sanes ingkang nyebataken sewu 190 tunggal Nanging kadosipun sewu 120 langkung kathah sebat. Sewu10 saking pundi niku Asalipun saking warung alit ing tainan, name grasshopper, Hopper utawi nek basa Mandarinipun caoomong Warung niki ndamel Van Yuan ingkang ukuranipun langkung ageng tinimbang senju ingkang umum wekdal niku Oh langkung ageng nggih. Lajeng hubunganipun kali nami Boba niku pripun? Kok sage jenenge Boba. Nah, niki sing uh, rada sensitif nanging nyethatos kunci critanipun. Engkang kagungan warung niku konon piyambakipun terinspirasi saking salah setunggaling artis Hongkong ingkang nembe kondang sangat wekdal niku, namini Mbak Amy Yip utawi Ye Ts Amy Yip artis nggih. Piambakipun terkenal amar kinopo. Lah nggih niku, piambakipun niku misuwur amargi anu. Ukuranipun, ukuran badanipun. Dados nami boba, popa, piambak niku sejatosipun basa slang Kanton. Ingkang tegasipun uh, ukuran payudara ingkang ageng. Loh. nane dados nami boba niku sejatosipun guyonan ingkang rujuk ukuran fanyun ingkang langkung ageng terus dikaitaken kalih citra artis niku wah jan leres sanget dados niku dados guyonan has tiang Taiwan kagem nyebat fanyun sing gede gedhe niku guyonan warung cilik ingkang sejatosipun rada nakal ngoten nggih tapi kok malah nyebar lan akhiripun dipuntampi kata tiang dados saking guyonan warung niku lahir nami Boba nica, nggih ampun kok. Inggih. Lan ingkang nggumunaken guyonan lokal sing kados ngoten niku kok saged dados istilah internasional sing dipun sak menika. Langgeh niku. Pripun kok saged nyebar ngantos teng Amerika, ngantos sak donya ngoten. Wiwitanipun niku nyebar teng Taiwan sisih kidul Rien, dados wonten istilah boba kangge sing ageng, lajeng jengju kangge sing alit. Dangu-dangu istilah niki dados umum sak Taiwan. Lajeng nami boba niki dipun beto dhateng Amerika Utara. Oh, dipun beti imigran nggih. Inggeleros, dipun beto dening para imigran Taiwan ing akhir tahun 80 utawi awal 90-an. Nah, tiyang Amerika lajeng tumut mawon nyebut boba tanpa mangertos teges aslinipun sing rotok slang niku wau. <laughs> Luar biasa nggih critane. saking guyonan terus nami artis dados istilah global ngantos mlebet kamus Inggris Oxford ing taun 2018 dados intinipun saniki bentenipun nami-nami niku langkung fokus teng ukuran nggih nggih leres sanget saged dipun ringkes kados ngeten fan yuan niku istilah umum kagembal tapioka terus zianju utawi pearl niku biasanya kagem ukuran ingkang langkung alit Nah, lajeng boba niku kagem ukuran ingkang langkung ageng. Teksturipun benten mboten? Kadang ugi benten sekedhik. Boba sing ageng niku kadang teksturipun dipun anggep langkung mantul, langkung kenyal. Wonten istilah QQ teng Taiwan niku kangge nggambaraken raos kenyal ingkang pasanget banget. Boba asring dipun kayutaken kali teksturipun QQ niku. Wah, dadu, sak sakmenika kita langkung mangertos nggih kenapa kok diarani boba. Saking Fanwan dados Pearl mergi mirip mutiara ngantos dados boba amargi guyonan ukuran ageng ingkang terinspirasi artis dan cerita ing sakwali jeneng niki pancen boten kanyono nyono ge inggih unik sanget lan kagem sampeyan ingkang remen ngunjuk utawi malah kagungan usaha babbleti mugi-mugi cerita niki nambahi wawasan geh dados boten namung remen rausipun, ingkang ingkangskeja nanging ugi mangerto sejarah pun ingkang menarik niki. Nghe, pancen nuduhake kados pundi unsur budaya pop lokal, malah boso slang. Niku saged nduwe pengaruh ageng sangat dateng penamaan produk ngantos level global, boten nyono plus. Nah sak ini pun kita pungkasi menika wonten pitakenan sekeik kagem sampean renung agen menawi nami boba, mboten ate muncul saking guyonan warung rasaper nikuau kinten-kinnten namina nopong ngkem bakal dat sebutan Global kagem omben naki sak niki sakniki. Monggo dipunkalih piyambak pitakonan ingkang menarik niko tur nuwun sanget sampun deek obrolan kita dinten niki Ojo lali ngrunggo ake episode saban jure bakal wonten cerita menarik liahe Nantikan episode berikutnya di It's Pin Bopapedia. Dadah.